Iki wayahe anu garap iki umute kaya Bu. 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 Apa sih, Pak? Bak, Bu. Kaya wong ora duwe garapane Bak, Bu. Aku arep anu lho, Bu. Gaweane kopi, Bu. Kowe kira aruh aku ki sibuk, sing arep olah-olah sing arep nyapa-nyapa bingung arep gawe kopi ae. Sampeyan gawe dhewe. Wis kok senengane kongkan ae. Lah iya lho. Kok gaweane kopi ngono teh ya angel raram-raram. Kene wis mumet kepalake nggarap pekerjaan ramari-mari. Kok malah kon gaweane kopi ora gelem jan tenan. Kira-kira stres mbok yo jalan-jalan kono daripada ning omah wae. Aku dhewe yo stres yo ate. Nyawang sampean kuwi. Kok jalan-jalan iki. Wah, cocok iki. Ngilangi stres jalan-jalan iki. Wow. Diti ora iki. Wah, alhamdulillah Cik. Cocok iki tak ganti kathok sik aku. Kathok sik. Jos iki. Ngilangi stres jalan-jalan, mantap. Loh. Lah, malah wis dandan. Pak, aku melu, aku yo perlu refreshing, Pak. Yo stres aku Pak ning omah kuwi. Ayo, wis ayo. A few moments later. Jalan. Pun yo Pak ya dijajakne ya, Pak. Mugi-mugi rezekimu kaya akeh. Iya. Aku seneng tak marai. Mau ngareng sing apa iku? Arep ngilangi stres sing gawe stres malah melu. Lho. Wis angel iki. Oh no. Loh, Pak. Sampeyan ngapa? Kok griyeng sakjane? Oh, iya Bu, mriyang aku, Bu. Iki Iki mau to. Mriyang kabeh-kabehane aku ndasku mumet. Terus ya wis duitku entek. Tambah mumet ndasku. tapi kan seneng to Pak atine. Ya seneng atine to Dik, strese ijik. Balik kumat wae.